Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mbak Ika di channel YouTube Keluarga Mas Bobon. Aku mau panen sawi, guys. Yo ora tak masak saiki, tak selesai freezer yang lagi rapopo. Nganu pemirsa, apa namanya? Ini loh, guys. Ora tak masak paling yo engko tak gula lapang tok. Tak rebus ngono dadi gak ono masak kesuwen-kesuwen. Guys, panen, guys. Ya Allah. Olehku kangelan, guys, loh panen. Carane panen iki nek pengen engko tumbuh neh ngene wae. Nopo tak delok pemirsa sak raiku, guys, loh. Gak tak konten masake lho, guys, yo. Tak nganu tok. Aku delok tutoriale, guys. Gue man jare ora ndang mbok panen, ana sing tak tawa sing ape njupuk lho. Ah, Mbak ora usah. Dulurku lewat ya tak njupuk ya ora gelem. Aku jangan terus tuh aku. Iya ana sawi putih, guys. Oh, iki sawi putih. Ya ora putih tenanan. Oh. Guys, cukup nek dhewean. Bar tak resiki. Kan yo jenenge tanduran iki ana kena hamane barang, guys. Dadi pupuk kompos. Oh. Iya tak. Oh, iki yo kena hama pegoe. Yo. Ini masih kena hama, guys. Ini. Engko pupuk kompos ae nek kena hama. Oh, rusak kabeh, guys. Apa nek, guys? Panen apa nek? Mbak tak jabuti suket liar. Rumput liar, guys. Oh ya, iki luwung. Lagi engko dijarno nang engko ben urip neh, guys. Iki tugu mie ayam enak lho. Iki mbiyen aku ijep piro ya, pemirsa? Yen sing mati. Sedungakno, guys, iki kembang telange. Engko karek golek lanjarane. Eman-eman ya pemirsa, sekilo sudah 90.000 loh kembangnya kalau di kan buat obat herbal bunga telang wi. Aku tikei Mas Mat ngarep pemain makni iki lho. Pemain tante Dini. Iki seladane urip ora iki? Kok mengkis-mengkis. Iki tak panen, guys. Iki urung gede tapi tak sudo engko ben gentukon. Nah, yen iso ana pucuke to, guys. Ngono, guys, sing elek engko diketoki nggo pupuk kompos. Nah, nggo pupuk alami. Iki, guys. Wis tak ngono pemirsa. Oke, guys, sudah. Ini kita pone ya dipanen ora ono pone. Oh iya, guys, ya Allah. Timune pemirsa. Timune kita panen dulu, guys. Kita ora, guys. Timune kita panen. Wingi tak panen satu, pemirsa. Ini muga tukulne justru malah lebih sehat karena alami. Oh, guys. Kembangnya apik ora pemirsa? Delok. Oh. Ngene iki ning penelitianku menghilangkan stres loh. Nanam tanaman di dalam Islam pun juga seperti itu mengurangi stres. Ki mang wis nyapu sik ngerendem apa? Nyuci, guys. Piring apa segala macam. Wis anakku watuk. Wah. Tuh, pemirsa. Panen kebun sendiri, guys.
Iki ora tak konten masak, paling tak godhog tok. Kontene sithik nek dienggo konten masak, guys. Lho. Iki timun rujak, aku nanam timun Jepang, mati pemirsa. Bibitnya ku murah, guys. Piro lah? Cuma kadang kalau kok 10.000 ku mix pokoknya. Aku ya arep golek bibit neh, mbek polybag. Tuh, guys. Yo. Engko tak godhog dinggo kulupan ngono ae dadi. Rodok-rodok sore pemirsa. Engko batang-batange tak nggo pupuk kompos, tak saleh nang polybag meneh. Pi guys. Delok sak raiku. Dong deng dong. Ketoknya sepele tapi ini sangat bermanfaat sekali. Jadi saya belajar memanfaatkan lahan dengan tanaman. Kalau kita kelola sendiri kan lebih alami ya, untuk mengurangi. Mulanya kadang kalau aku rumput itu mending tak riti daripada tak kasih obat suker. Kok nek kena tanamanku yang lain, guys. Tanah ini subur sekali. Sak raiku, guys. Sak mene lho, guys. Kuwi bibit sak umprit lho. Kabeh tak deder neh pemirsa. Ben tambah haki. Aku sik duwe tak entekno bibit sawine. Lho, bermanfaat nek kanggo aku dhewe ya sak masakan marek ya, guys lho. Iki arep tak godhog kae engko sore. Kita Mas Anton WA. Aduh. Iya guys, panen sakmene lumayan guys. Panen kebun sendiri. Nek kanggo aku dhewean ae sak panenan ae wareg. Nek ya tips nek pengen kuwi tanpa ijer meneh ya kuwi diketoki sebagian ku tunas lagi ngono. Iya. Apik guys. Nek pengen luwih awet, nek pengen sore sarane freezer ae gak apa-apa. Sakmene dienggo sak osengan ae wong dhewean ae yo. Terus gak tak konten masak, engko nek kontene buka sahur masak engko pemirsa bosen. Sekali-kali kita panen ria. Ya lumayan, sepertinya sepele gitu. Sejak sebelum saya pindah ke sini saya sudah punya planning guys. Lemah iki tak delok kok subur sekali. Coba aku eksperimen tak tanami tanaman apa sing cocok. Sawi cocok, timun cocok. Sawi, timun, terus serai. Kalau kita lagi pengen anget-anget ya, jahe digeprek, dibakar, dijadikan wedang sama serai kuwi kanggo imunitas tubuh lho pemirsa. Sing ikut ceritanya kan pernah tak ceritain itu konten sebelumnya, dikasih sama tetanggaku, njaluk ngombe tak tuku emoh serai. Serene cilik mbiyen ku 4 siung apa 5 siung ngono lho. Terus dadi sakmono akiye, lombok juga terong kemarin yo tak panen, terus gambas alias oyong yo kemarin tak panen. Dadine apa? Bisa tak masak sendiri, lebih sehat, lebih alami. Loh. Ya guys ya belajar dari pokoknya memanfaatkan kita tomaten gongko urip winginane kena kesemprotan obat suket mati sing sak uwit guys, ceritane ngono. Ya terima kasih nonton kontenku, pokoknya aja lali like comment sampai keluarga Mas Goblom ya iki mang panen metik sayur bisa dipakai untuk masak pemirsa ya belajar kita telaten sama Allah, nanti Allah akan memberikan hal yang menakjubkan buat kita. Meskipun sepertinya sepele, tapi coba kalau kita ke pasar, mungkin aja sudah kita belanja belum yang lain. Kalau ini kan tinggal punya lombok di rumah, kita tumis jadi. Ya guys ya, sangat menyenangkan kita
bermain dengan alam, ngajarin anaknya untuk mencintai alam secara sederhana tapi bermakna. Oke, terima kasih nonton kontenku. Oke, aja lali like, komen, sampai keluarga Mas Gopeng. Mohon maaf jika tampilannya seperti ini wong ibu rumah tangga di rumah apa maca opo. Apa eyelineran, maskaranan, blush on, eyeshadow, gua apa nang omah ae, lipstick kantok, sunscreen antok, apa wedaan tok wis dadi wong konten nang omah. Kecuali resepsi nganggo gamis, blenger-blenger. Kita make up itu sesuai dengan sikon yo guys yo. Oke. Nah, aku macak ngene karena nang omah guys, mbok-mbok lah apa leh. Mbok-mbok anak loro. Mohon maaf jika ada kata tidak berkenan, tetap semangat dan cintai alam. Mari kita menanam sendiri lebih alami, bisa kita manfaatkan untuk masak. Tetap semangat, ojo lili kamu sampai keluarga Mas Gopeng. Nek anak lerek lo nembekkan sepuluh sengake sampai menjalankan ibadah puasa. Semoga puasa ini berkah untuk kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.